Daya jangkitipun kados puniku ingkang ndamel kondisi darurat. Bilih boten enggal lampah, cacahing kasus positif terus meningkat. Stop penyebaranipun kalian social distancing. Jaga jarak aman kalian sawentawis. Nyambut damel saka griya lan ibadah ing griya. Bilih mboten desek, berdiam diri ing griya. Jagi jarak social distancing kedah dipun lampahaken sesarengan. Amargi wonten ing keramaian, kita bisa beresiko tertular. Ingkang mangkenipun angsa menular kalih sanesipun. Semoga sama-sama jaga jarak supados rantai penyebaranipun putus. Ayo, lawan corona.